lah bocah. Bapake orang motor luru duit nyara-nyara malah dipreteli. Bane ganti cilik, kenal pote deki, spione orang ana, plat motor tetel. Lah, bapak kuwi ora ngerti zaman saiki zamane gaul, Pak. Anak racing. Gaul-gaul jengkulmu, montore dadi ora standar, ditompake bahaya kowe. Alah, yang penting gaul, Pak. Nah kan, bocah ngerti kandhane lawan ya kayak ngono. Tenang bendu, Bre. Lara apa beres? Menang lah, Pak. Anake sik lorong-lorong malah disengeni. Ya salah dewek. Rasa kenal lah. Motore jalan cilok apa malah.